Piye iki? Sesuk riyo ora duwe pacar. Pokok iso ra iso sesuk wis duwe pacar. Aku tak ning Mbah Jarwo dhisik lah. Kula nuwun. Monggo. Wah. Bener iki omahe Mbah Jarwo. Oh iya, Le. Le. Anak perlu apa, Le? Ayo, Le, mlebu dhisik, Le. Perlu, Le. Piye, Le? Anak perlu apa sampean rene? Ngene lho, Mbah. Sesuk iki riyo. Aku iki ra ndek gandengan. Jodohku iki ning ndi to, Mbah? Jajal aman delokno jodohku, Mbah. Sik, Le. Sampeyan iki poso apa ora, Le? Mboten, Mbah. Oh, syarat iki kudune poso, Le. Sampeyan ora poso iki lho, sik enom ora gelem poso. Sampe dadi apa sampeyan iki? Kudune sik enom poso. Loh, sampean ngomongi aku poso sampean dhewe lho gak poso, Mbah. Mbah iki wis tuwek, Le, wis ora kuat lek poso. Kok sameloki mbah. Ndang, Mbah, tolong delokno, Mbah. Jodohku iki kira-kira sapa arek endi, Mbah? Yo, Le, tenang ae, Le. Sabar sik yo, tak trawangi karo mbahe. Jodone sampean iki sapa? Mit komat kamit. Waduh, Le. Jodohmu mati, Le. Wah. Waduh. Terus lek jodohku mati, jodohku sapa, Mbah? Tenang ae, Le, tenang ae. Mbah iki enek. Tapi sekarek nari sampean gelem ora. Ya gelem ae, Mbah. Tapi sapa, Mbah? Tenang ae, Le. Enek cewek ning kidul kono, Le. Iku bodine jar kok gitar Spanyol, ero gitar Spanyol. Yo. Kuwi Le bodine. Tapi enek sayange, Le. Layar sentuh. Lah layar sentuh dos pundi to, Mbah? Kula mboten paham. Sing dimaksud layar sentuh kuwi, Le. Wonge budak tur bisu. Duh, Dina make tak andi pacar, Mbah. Sen. Gak kowe nyapa mlayu-mlayu Kang. Bareng keleng-kelan rokok apa piye? Keleng-kelan piye to rumangsamu? Aku diantem dukun lor kono lho. Sik masalah iki apa to? Lah aku iki takon, jodohku iki sapa? Lah kok jere wis mati. Lah maneh lho Kang sing gelem awakmu sapa? Apa? Gak sing enom, gak sing tuwek, padha kurang ajare. Kurang ajar piye to Kang? Enek iki kurang asem, kurang manis. Ya kuwi kecut. Ya kuwi kecut. Ya kuwi kecut.